karo wong yo kare dijalu iki sangko sing keluarga karupun sama-sama karupun iki sing tombon iki ya syarat tombo syarat jane ngono kuwi di anu iki amane kae nito ngono lah Tentang apa kembar? Kembar ya. Kalau zaman kenal Agus, Agus Pak Tamen ini loh. Iya. Kira kuno ya kayak. Ini empang dari bawah kembar. Ini kelapa kembar.